Kok sampean gak isine isa-isa, umbah-umbah, terus lonjone pasar barang kuwi. Nyapa isin wong ora nyolong kok isin. Kaya ngene iki ya wis bene. Ya lek roh kancaku paling dilolokne. Wong lanang kok isa-isa lonjo turut pasar. Paling kono sisan gawe rok ngono. Ya piye lek ora tak isai sapa sing arep ngisai tebel-bel. Ya wis bojomu wis ngono kuwi. Isuk tangi meleh ngono ya wis nyandak isa-isan, ngaru, adang. Mulakno kowe sing manut lek tak omongi bendang mari kendang iso nandangi ngene iki. Ya sing penting ora nyolong. Lah ngene iki kan ya wis mending timbang aku ngewongne mbayari wong kan ya menghemat menyudo pengeluaran bel. Lah engko kena kok nggih tuku jajan. Ya ora? Iya. Mang ngompol ora emang kok wis tekan kene. Enggak Ngompol, pinter. Engko tak tukokne utuk-utuk karo kek-kek ya. Wes, gek kono ning sanding kompor gek cetekno kompore, aku gekno kopi. Nggih. Apa nek? Ya wis kuwi arep apa neh, mau wae apem apa piye? Apem wis ora kena dipangan no ae.